abang mlaku ngidul bokong ekol-ekolan plirak-plire mripate jelalatan kaya-kaya sing paling ayu dhewe sapa kuwi cah ayu klambi abang aduh dudu gawe ati gregetan yen disapa dheweke jur isinan yen ditinggal dheweke jur kelingan aduh dudu mah aku tresno tenanan karo kowe cah ayu klambi abang aduh dudu mah aku banjur isinan jebule dheweke wadon-wadonan sopo kuwi cah ayu kelambi abang mlaku ngidul bokong ekol-ekolan plirak-plire mripate jelalatan kaya-kaya sing paling ayu dhewe sapa kuwi cah ayu kelambi abang aduh dudu gawe ati gregetan yen disapa dheweke jur isinan yen ditinggal dheweke jur kelingan aduh dudu mah aku tresno tenanan karo kowe cah ayu klambi abang aduh dudu mah aku banjur isinan jebule